iki sinden apa ula sawa? Lha kok ragu ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti lho sinden kuwi ya. Aurane sinden kuwi. Sinden cambune wangi. Dodol buha. Oh iya, aku sembarang tak. Oh iya. Nah ya. Iya. Nate cap. Apa? Ya ampun. Ati tande nate. Apa sajake kowe anu lek diladeni Kak Sarki kurang arem. Oh ora. Sing halus-halusan. Oh aku kurang wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Apa cepakne nuwun sewu lho Mas. Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki Mbak Birgita karo Mbak Kino. Oh. Nih kelangenane Pak Agung Dewa. Oh Pak. Bekasi Ibu. Pak Kaji Bejo. Pak Kaji Bejo sampai Tindak neng Mekah. Nah, neng Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allahumma amin. Piyai loro iki sing jan ngentek-ngentek ning Ponorogo. Anggrene wayang mesti Mbak Lucy, Mas Gareng, Patitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. Ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah wis sumpah wis ajeng jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Bari atau nggih nembe niki kula. Amung omah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok umum mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbah Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Mergo kula ndek jasa. Mumpung tasik bar sawah, mangke yen besar dibeleh niki Mas. Rencana kula besar ndelek. Ndelek. Timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gede. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trimo. Dilokne kuwi luwih enom lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa dereng numpuk ibu kula. Kene kula ngomong lah ibu kula numpuk kok idoni. Lah aja mbok idoni aku mbok idoni ning Jambon ilere keteko saprene ora mari. Ora mesakne lho ning Jambon enek Jambon dadi panu. Terus kok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek lho, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Iya. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo maskeran. Mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya toh? Mari ngono kulite sapi lho. Kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Lho, kena sepatu. Nggih sepatu. Terus letonge tong kuwi kena tinggi pupuk kan. Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi
dipenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye reng kena urung? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadah saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi ku memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Lho, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyel sewu. Tak lurah semumet kok. Arep kok susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa terus sampengi wong sak cekok. Yuk. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing kok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Nah, makane saiki Pak Haryanto malah mulus. Mergo Ya aku mau empengmu ta. Oh, dia kedaluan. Kok mau? Wah, Mas ya kok ya. Ngeten lho, Mbak Lucy sewu panjenengan asli Kyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Isih suasana di Ponorogo sing pirsa lan jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani kados mekaten. Nggih ngaten to. Napa niku sebabé napa? Piyai mriki ngaten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan urip-urip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai Piyai Ponorogo kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira prengah lho Piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro? Sembodo. Kowe bengi iki piro yo? Aku ora tak oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah sekabupaten kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yo rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyayine entengan. Sae dadi kanca-kanca sami getun mboten saged. Nggih, sae wis nyah-nyah piyayine. Nggih to. Mbah Lurah kang pundi to? Lah, iki ngelem kan mau roh-roh. Lah kecak lho apa weteng. Awakku Mbak Lurah peteng to. Pundi to? Yo sewu. Terus Endi? ingkang pundi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi sanggo wangi. Kok goreng? Pundi? Oh kan, oh nggih. Oh sandinge Mas Goreng menika. Kok pundi? Mbak Lurah ke sing ngagem sangkok cempeng iki. Oh alah, masalah. Ngomongnya petang-petang Piyayine. Wong sing digoleki kena Mbak Lurah arep belum iso ngenang ngene. Piyayine hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih, alus. salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Agane kok yo dalange kondang, Dalange yo Mas gak Kaki ora. Bupati. Sapa sing ora ngerti? Kicah yo kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jadi iki para dosen-dosen kabeh sing ngabohi. yo Nyapa? aku tak ngalih rene. Lah ngapa rek? Urung sampe dagel ra iku bonyok idu tok. Lah iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. lho wong semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa? Lho kok akhir ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti lho sinden kuwi yo. Aurane sinden. Sinden kambune wangi. Mriki mantep kok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh abah wis sinden ki mengandung emas batangan. Kok tak naik kelat-kelat dadi emas setengah gram rata. Aku ora dadi mas batangan kok yo. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Ajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten awala niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahya nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih jawab. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahya tadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa nggih? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy nggih. Di warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tua dukuh Polorejo Krajan nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pangombyongipun pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota dewan perwakilan rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping gunung riyen ya ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wau saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking kelurahan Keniten wonten, saking kelurahan Bedri wonten, saking Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Spesial untuk Mbah Lurah lek ndawuhi ngeten. Untuk Kang Kanono Mas Garing teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Lek gak karo canyokku tadi aku sulit. Haryanto Ya, Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tidak. betul betul. Nggih. Tadi Pak Lurah Kadipaten campur ya. Nggih, Mas Pur. Sakniki Caping gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Jengleng Caping Gunung. Pamundhutane Mbak Lurah niki mau. Mbak Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih, Alhamdulillah. muga-muga. Nggih. Pinter, Mas. Monggo. Saben Rumamane slebore. jengleng kaya ngono, jengleng Mbah Lurah ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki beda karo wong lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Wah bojoku lek bar ora ngene ngono. Piye? Ayo. Coba. Yen mamaja gak gelem disingkur. Ya wong adurono sik. Hamong karo Janar kuning Janar kuning Piye Mbak Lucy? kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Biasane niku gandeng pacitan kan tiange kenteng mriko, pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul teng wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur ngumbule kur sakmu. Iya. Kur ping pindho. Iya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih
halo. Niat. Nah ya. Semua ya nang-nangane ngumpul. Kowe kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multitalenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kalau gak apa-apa. Bibliotek kuwi ya terus buka lawang bluduk. Kok mbok barakne ana bar-barane? Lah bojomu teko. Lho, ning panggung iki nek bojo-bojo wae ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apike kok mulih aku ditojok bojomu. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Engko ora nyedek beneran demok sampe demok sesuk enek dagelan ndak sih. Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek mbok irangi ndasku aku mulih nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tok gone. Kan yo duwe sirah liyane. Ngapung nyowo. Ya kowe ngono yo. Ayo, Pak Cinta. Imbal-imbalan aku lek duwe bojo kaya sampean energi sing wedok ya kudu energi imbangi lho wong imbangi ya delok-delok ta yo wong esuk aku bar ngedos yaine kok imbangi aku ya sepaput kareng lari sok ngedos ora kuwi dhewe porjo terus iki sampe jamban bar yo dodolan donat alah timbang awakmu dodol boha oh iya aku sembarang tak oh iya nah ya iya nate cap apa ya pasti tanda nate apa sajake kowe anu lek diladeni Kak Sarki kurang marem oh ora sing halus-halusan aku kurang wani sik cukup awakmu dhewe wae lah nyapa lho iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu apa cepakne nuwun sewu lho Mas Cak nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan dulur mriki Mbak Bergita karo Mbak Prima. Oh. Nih, kelangenane Pak Agung Dewa. Oh, Pak Agung Dewa karo Pak Hari. Pak Hari cara panan ngono ya. Sing dahar iki Pak Agung karo Pak Hari. Terus Mbak Dian. Mbak Dian. Mbak Dian kali Mbak Mira. Mbak Mira. Niki cara kelangenane
bapakne niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, Terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek saku. Yo RT Gupolo. Iya. Panas. Nggih marian coba ngecek sinden-sinden kae. Yo. Itu saking Mbak Lia, ya Pak. Lia. Coba. Tuku meja Meja, brukne gareng. karo kursi. Kursi. Warga Palorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Palorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini ya ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Nggih. Sing kersa kula dongake putra putrine saleh salehah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin. Piyai budaya, Pak. Mangke melih. Yo, selanjutnya Bu Triastuti. Mangan sego lawe tempe Kowe tak iku Mas. Ojo alun-alun jos. mugi-mugi warga Palorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. Hebat Mbak Tuti lagi solekah. Aneh-aneh. Selanjutnya Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Kaji bejo sampai tindak neng Mekah. Mugi-mugi warga Palorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allahumma Mbak Mira, yuk. Ono Mbah Arjo Mbak Arjo, tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Palorejo tansah bagya mulya. Penonton Mbak Dian Munasiro. Tuku betok Iki magister seni kok iso malah kucluk iki lho. Kuwi kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike. ketoke kelingkingan awake dhewe iki dadine swarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton ta. Nah, tuku betok nah semono kuwi. Bir contone iki. Ayo Bir. Ayo. tuku betok Dian, ya. tuku betok yang temi kowe